Assalamualaikum cah. Iki Mimin lagi golek kuliner sing hidden gem neng takeran cah. Iki ngono ana sate gulai kambing dan rica-rica neng keron. Lah ning kene iki sate gulai karo rica-rica iki duwe cabang nggone Belotan iku lho cah. Lokasine ana ning selatan perempatan Keron cah. Regone ning kene yo murah mulai saka 10.000 tok. Bukae mulai jam 12 isuk sampai saenteke. Lek poso ki ya cah mulai jam 10 sampai jam 7 bengi. Nah ning kene selain sate gulai kambing karo rica-rica ana menu liyane sing akeh kari milih awakmu cah. Regone iki yo murah mulai saka 10.000-an tok. Nah ning kene lho cah bumbu satene iki delok encah kental gek yo enak gurih pedes manis iki pas. Nah ning kene bestseller rica-ricane cah. Iki Mimin yo nambah rica-ricane. Rica-ricane iki jan mantul, ukurane gede-gede, regane murah cuma 10.000.